le. Ayo klise coplok le. Sopo Ika? Kaya wong bingung. Sing ngedram ya titis. Wes kok drusuk. Wes. Temasing nembang bojone terus le ngedram caper. Ayo Mbak Ayu sing mempeng ini juga mumpung didrami karo Mas Miswa. Miswa suami. Padha wae. Padha wae piye? Aku dulu rak yo semangat. Lah semangate piye? Ah mau ngedrami Yanti kalau Neti semangat kok ngedrami bojone kudune ya luwe semangat. Ketoke kok ora. Piye kan nek ngono Wika? Mbok sing semangat. Semangat to? Semangat. Semangat tekne Mbak Ika. Ah we. Aku ora melu-melu lho iki. Kayak semangatnya nek karo Mbak Neti kok. Oke, kayak karo sapa-sapa kok semangat ki apa ya? Ayo dibawani Sri Uning, mergo lagune iki sih akeh banget iki. Yo. Neno neno. Sapa sih yuk? Lah sapa sih? Mau nggon nggon ora ngira wis Mbak Ika saiki Mbak Ayu dhisik. Putri kang sulistieng warni. Salah di mana? Sri Uning Mastika. Sake diwul Gunung Kidul saka-sapa saka Pak Purniman Kulon Progo iki penggemar warga laras ya mengko dipinangkani sing duweti ana sing tukang duweti sapa mburiku iki wo nak nembang diwul Gunung Kidul apik iki ya. Dan dadi kabeh cengkok wis mapan kabeh. Mapan. Apik kowe ra usah omong bangane omong didelokke terus. Apik terus apik. Ya titan ana sesuk tanggal 30 April tak bales sesuk pokoke. Nah ajarane Mas Lingga kok ya. Heeh. Sopo tanggal 30? Adiku Lingga wis umur tinggi sesuk ngasta tanggal 30 April. Le 30 April kalender urung duwe wis diumumke. Bebelo Wiratmaya tan wurung Sri dadi mustikane tuh
Lah, yuk dilanggamke Sri Uning kendangane kendangan sing rada kecul, Mas. Yuk.
Nggih, matur nuwun. Ya, kabeh ben rata, kabeh ben rata. Minangkani pamundutan meneh, minangkani pamundutan ning diselingi sing nganggo duit, sing nganggo duit ana sing ngersake Tiwul Gunung Kidul. Ya, sapa? Ben Mbak Orisa dikancani karo sing Raden Wayang iki sapa? Mas Janu Pegelinu. Ya. Ya, ben aja anakmu gading we kendele kaya ngono, Mas Janu len joget ya sing kendel, ya. Bayang apa? Ayo ayo Mbak Orisa, enggak cuma nengjuket karo Mas Janu, minangkan nih pamundutan, lagu nih Tiwul Gunung Kidul. Ngapa ya Mak Jajang? Angerti ku dibablaske jebul aku dipaekoro kanca-kanca. Dipaeko piye? Nek kudu tak nang ning ning nang nang ning tiwas aku le nyecek ning nang ning ning nang bul tekan kono mingan tiwas tak bajuke jajek. Pun kulino ngeten iku nggih. Heeh, karang ya ngene iki ya jenenge garap. Kulino kulino kecelik. Weh lha kok gelem ngomong bareng gini saiki. Ya ora apa-apa. Ya, ayo Mas Janu len joget sing total kaya anakmu Mas Gading mau. Minangkani pamundutan saking sinten, Pak? Saking Pak Poniman Kulon Progo. Kuwi wis kulino nyawer karo Mbak Oriza kuwi. Sing dikersake ya Mbak Oriza, pandemen berat Mbak Oriza kuwi. Heeh. Ora ming Pak Poniman Janu e. Penggemar berat Mbak Oriza kuwi. Apa, Mas? Heeh, mula nek upama wayang wong ngono mesti lakone mesti begawan ciptaning topo nang isoring wit. Eyup. Ha iya. Langsung tanggap ning ngono. Tiwul Gunung Kidul ya Mas Janu, Mbak Oriza. Nggih, saiso-isane pokoke. Ya kudu iso kok saiso. Kudu penyanyi nggih. Lah apa nek ora penyanyi? Ping sok methuk penyanyi riyen. Ha iya, ngono kuwi kowe mbiyen ki sadurunge dadi Raden Wayang ki ya tukang ibot campur sari ya mesine iso. Yo Tiwul Gunung Kidul. Rangko tenan babakan seneng aja main akeh sing undang akeh sing sampean lali mas karo aku sang gunung
Genti gawe ya mengko sing urung iso dipinangkani anu dicaosi ning goro-goro mergo iki saking okeh lagune sing ngersake loro dicaosi siji-siji dhisik mengko dene sing durung iso dipinangkani mengko ning goro-goro selak do ngarep-arep anakku Mas Gading ya apa lagune lagune sing durung ya kuwi liwung ya iki liwung mengko digarap setengah pelok sing setengah slindro sapa Mbak Prastiwi kancani sing padha-padha rekil joget sapa Neti terus kancani siji meneh Entin ben diapit sing tipis-tipis karo sapa meneh njaluk sapa Yu Orisa Wahyu oh ya njaluk dikancani Mbak Orisa aning Mbak Orisa wis bar lembang ping pindur apa apa Yu ya ora apa, mboten napa-napa, tesih enom kuat. Ah iya, aja ping pindho ping teluwe kuat kok Rizaki. Yo, dikancani papat dadine sapa? Entin Bu Prastiwi, terus Mbak Neti karo Oriza, yo. Sepote-sepote manut kanca-kanca mburi Abang Becak yo kena, Hadi Becak yo kena manut pokoke. Ayo Mas yo. Oh, Bali. Ayo, Prastini joget kupu-kupu. Joget ya kaya kupu-kupu ayo iringane bali ya kaya kupu-kupu pokoke. Sing dadi pimpinan sampean lho iki yo. Oke, siap. Pokoke sing sepisanan kuwi pelok terus sing kaping pindho slendro. Oke, siap. Siap, Bu. Siap. Sing radi hot nggih, Bu. Siap, panas. Yo, tak gawene panas para kanca-kanca. Panas piye? Ya ben ana gairahe ya, Mas ya. Karo kuwi mosok ya isih gairah ta, Yu? Isih ora ya kanca-kanca. Oh isih. Sing isih ming sing kendang. Ya, Yupras. Diwiwiti saka sapa? Manut monggo. Bareng mawon nggih. Bareng Pak Ijen. Gentenan apa? Hah? Gentenan mawon, Bu. Gentenan sik njuk bareng. Nggih, bareng. Ya, ngono ya kena. Thank you.
Sampun matur sembahan. Matur nuwun. Niki sak derengipun kita seneng-seneng onten pawartos lelayu keluarga warga laras ngaturaken bilo sungguh wawit sedanipun pepunden dalang Ki Hadi Sutikna mugi-mugi kaparingono swarga langgeng dipun apunten sedaya kalepatanipun dipun tami amal kesanan nenipun. Salah jengipun ini konten request mele kirin Caping Gunung. Sing nembang derek saking Ki 52 advertising. Wah niki saking bose Ki 52 sampun nyawer 500.000 wonten ing rekening Mbak Elisa mlebeti teng rika ya niki. Monggo sik nembang sapa ya? Capek gunung monggo ingkang nyekar. Urut. Pripun? Pripun lah kok malah tekon lah pripun? Lah sing nembang? Nggih. Urut ngeten to? Urut nggih saged. Nggih. Saking pundi? Saking mriki. Saking dhuwur napa saking ngisor? Saking sing Riki hari kau buatan nganu. Keri Dewi. Oh, sing tua keri. Sing tua keri. Nek iso sing tua kan lunga wae. Nah, gitu. Dari kau kan keri. Lenggah teng mandap lu buatan apa? Oh lah, urung-urung ya wes atos. Oh malah. Monggo. Ayo nak urut. Wah aku dadi omong iki. Saben bengi. Dijenglengke. Dagelane ngadeg jenggleng. Omong rong lagu yo kesel.
Monggo. Kadeno. Ayo. Misuwa, ayo. Ah.
Kayang tenan iki, Nduk. Seneng kok ya, Mak. Ora, ora seneng aku. Dikancani, ditabui. Kanca-kanca ngene iki seneng. Ku yo kancamu kabeh, Mak. Utu. Iki mungsuhku kabeh. Nek akeh ngene musuh. Entuk nyahok ya. Mat ngaturke panuwun karo Mbah Geter. Oh. Loh, aku Mbah Geter iki kepiye? Anakku nek ngundang Mbah sing gaweke naskahi kae. Sing gaweke naskah amene iki mau. Karo iringane, wah. Wi Om Geter, wi Om Geter kuwi sing gaweke. Nek genderane iki rapati apik. Ngomong gender no apik aku, tenan. Ning nek aku gender, asik mayang sapa? Iya. Iya. Ana sing mayang lek geter ana wis kono wis kerep mayang. Oh iya. Sing gawe iringan ki Om Geter apa Pak Joko? Ya kabeh kita ora siji-siji nek iki kompak kok wingi. Ora terdeteksi. Kabeh do ngarani. Oke. Pi Pak Bimo, pi iringane sumangga karsa aku yang ngene. Iki ana request lagu meneh. Ela. Ning ora anu, ora apa jenenge? Ora nyawer wong wingi wis ngenai jari karo aku. Apa disigar didum nak meneh? Ah iki tetep tak pinangkani iki. Ah sing dijaluki we Mbak Prastiwi lan Mbak Orisa. Wah. Mas iki. Lagune apa iki? Lagune Wakuncar. Ora iso ora nganggo keyboard iki. Lagune Liwung. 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 Ayo nak semangat, nyemangati Bapak. Iya niki saderengipun anu, niki sing nanggap aku dari kula omongke. Nggih, sing diomongke, Pak. Sing nanggap niku soto sawah, soto soragan. Niku. Soto sawah. Soragan. Soragan. Nggih, niku nggene Mbah Adi. Oh, nggih. Niku sotone pun terkenal sejak tahun piro? Tahun pinten? 1990. Wah. Pinten? 60-an. Oh, 60. Oh, 60-an nggih. Pun suwi banget niku. Nggih, niku soto sawah soragan. Nggih, matur nuwun dumateng soto sawah. Nggih. Mugi-mugi sesuk kula nek jajan mboten bayar. Gratis. Oh, nggih. Amin. Ning jumeneng monggo kali nganu.
Mungkin penari latar ngiringi teng wingkingi pun. Monggo. Monggo Bu. Monggo. Iyalah. Kedah-kedah. Gayangke nggih, gayangke Bapak Dalang. Monggo penari latar. Mbok menawi badhe. Penari latar monggo. Ayo. Alah dene ling anggo surjan ngrasak. Kesel rong sido ae kesel, Pak. Nggih tak ngadeg, Pak. Pak Bek. Ngombe dok bebek. Ayo Pak Habib. Ayo yuk. Monggo. Bukan enten, pripun to?
Nggih, Bu. Pun mang terus nembang mawon. Oh, mboten mboten tindek e? Mboten. Nggih tindek e napa? Lajeng mandeg. Tindek e sediluk ya. Nggih. Dalange kok mencela-mencela ya. Jare mandeg, jare ora, jare anu nggih. Jare sida, jare ora. Jane arep piye to? Mboten wani, mboten wani rawan. Nggih. Kena nek ning ngisor gleleng. Leh. Tak nunuti pisan arep jegur ke kali ya. Oh, gitu, Bu. Heeh. Aku nunut ya, Pak. Ya ora apa-apa, aku tak jegur ke kali. Lah, tega to. Sidane mboten to? Ya aku nyegur dhewe, Bu. Enggak, Bu. Ya, ya. Diadohke. Lha kok lha apa kok diadohke? Yo anggape mike kolu piye? Mike katon. Mboten mengki nek nek nggen sound system kok feedback lho. Dadi nek pas mubeng ngoten kok. Lah iya wong karang jerdamu kok to. Maksudnya gedam-damu to? Yo kon ngedohke. Ya, udah malah yeah. Saya ngobrol-ngobrol. Enggak, Bu. Satu pandita
matur nuwun. Mugi-mugi sukses, lancar. Amin. Amin. Niki wonten pinuwunan lagu malih. Oh iya pokoknya nyanyi terus iki. Oh saka nganu asmara. Oh nggih. Nyuwun lagu apa iki? Sesi Deman. Nyuwun lagu Sesi Deman. Sing nyekar Mbak Ayu kalian Bu Neti. Monggo. Nggih bawa. Oh nggih mboten sangi mboten manut. Manut tak kula. Langsung mawon. Ngatek mboten, Pak. Napa? Nggih. Ngatek mboten. Nggih, jumeneng. Nggih. Kalau Mbak Neti nggih. Nggih. Iya, Mbak. Ngopo snake ngopo? Nggih. Iki 2B iki ngapa? Oh, iki penari latar e. Le, dadak disemir barang. Penari latar joget meneh ayo. Lah iya. Yo. Yo Pak yo. Ayo. Ayo manfaatke le nyawer mau lho. Ayo joget meneh wo. Gua yang ke angel. Yuk. Luwe bete Jiwa
Duk. Wis iki. Wis keselang. Penari latare ya wis wegah joget. Wis yo, rono yo. Nang ndi? Ayo gek rono iki slak. Selah ana budalan Kurawa kanu. Terus diganti mengko. Aku wis gerok ya. Engko terus ditekan bubar ya. Ayo nduk, kayak anu kayak mrono ya ayo nduk. Sareko resak pati harata prajurit baris nyamiciku mamang kalang entekan pindo alun samudra katiuping marutawa Mama.
ayo le. Thank you.
pitorong. Kasih lireng samirono ombre Sinuwun. Ngantos dadosaken giduh gugup raos ing manah kula. Labet rawuh paduka ingkang boten paring cecala langkung rumiyin. Sinuwun. Menawi adeking ingkang dipun mayangkara menika saya diri pun nadang dosa miwah kalepatan. Mugi lajeng kaprapatno kaprap kapatrapno pidana sinuwun. Jagat Dewa Bathara. Tak suwun kakang Anumanaja nganti kleru ing panarko. Panjenenganing sunono ngarsaning kakang mayangkara iki kejaba tuwi kawidadaning kakang senggono nanging uga kegawa saka petening rasaku. Kawuning ngono kakang yen kalenggan iki Yai Prabu Durawati wis sawetara mendran saka praja mongko murcane Yai Kresna datan ana tanda-tanda ondo ingkang sumindi lunlunan puntes lan banon ingkang tinumpuk mulo ngelingi lamun to Yai Kresna iku Ratu Satyaningrat lan kakang Mayangkara iku uga suwitana sanggapa padaning pukulun Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Nalika semana wiwit nyalira Sang Prabu Rama Wijaya soko pandugaku moba musi ing Sang Hyang Wisnu kakang Anuman wis ora bakal kekilapan maneh. Mula kakang moro gage tuduhno yen ana yen to pancen ana karya kang wigati ingkang ana sambung rapeti karo kahanan jagat raya iki tumuli kababarna jeneng ingsun kepengin uninga jati jati ning karso munggah mungguh bab mendraning Yai Kresna. Uyo Anuman kok kaya prayoga banget yen Pak Disenggono enggal paring dawuh mergo suwanku ing Kundalini iki ya nunggal sedya karo Pak Di Bolotiwo. Loh, nunggal sedia kepiye ana sino? Suwanku ning kene iki ya arep takon. Bapak Werkudara wis lunga. Ora pamit. Ora ninggal weli nganti gawe bingung keluarga Jodipati. Weladah. Lah kok iso kami kapinujon iki kepiye? Wong atuhmu ing Durawati murca lah kok Yai Werkudara ya lunga iki kepiye? Ayo Mbo. Wangune wis kangsen. Wah, ono-ono wae. Kakang perkori iki aku pitaya sak utuwe marang kakang Anuman.
kita mau ngancer-ancer tudono. Ono ngendi dununge Yayi Kresna kang padha mentar saka praja iki. Sigra ngayo ing kekono sira risang Rama Ndayapati. Ana yaksa gung cangkrama arane wil katak sini. Duh, yang Rama Dewaku. Kasinggihan sabda paduka sinuwun. Yen saking panduki kula jengkare sinuwun ing Durwati, miwah mintar-mintaripun kadang kula jadi pati menika